Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi. Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kajembel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crita iki rasah crita gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet truk? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe.